Kato kembali lagi di channel YouTube keluarga Mas Goblom. Ki Mas Santo balik neh jari pemirsa. Ya mungkin ayo sepi gawean dadi yo. Aku gak masalah, spring nek kono iki ndek gak nganggu, nek nganggur iku malah kakek ngebun bose malah kok blunjune kocar kacir. Dadi iki wange numpak sepur wis rak popo terserah arep rong dino arep dino sepenting apa nek gantuk nek pas kono orderan yo mulai aku ngono pemirsa. Wis yo wis. Iki mang engsel kuncinya mbak panik kak kena dikunci konjo jadi aku mubeng mang pemirsa cucu nangis saya ngejak numpak motor ya wis pokoknya pantin terus konten-kontenku oke okay? Cara ini pemirsa ulang tahunnya Reba Ani ulang mbak Kem anu dungoni ya mbak bismillahirrahmanirrahim gak ada sawah mbak mang mbak gak ada sawah mbak ada duduk ya yuk Lerandang buat cepak nak kursi. Aduh, sorry. Orang. Tua ikan. Tua. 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 Makan bareng. Tua. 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 Menir Tua. Tua. Menir Tua. Tua. Jangan ibu le, pita kura le, dan kura le, ya, itu mbak, kuku muka ya, di ulang, anu ulang tahun anak mbak Ani pemirsa. Wedok lanang ya putrane Mbak Ana. Anak lanang. Mas Andra karo putri. Wis gak apa-apa. Nek entuk jodone. Iya. Iya nggih, sik le. Dimboi sayangku. Langsung karena anak-anak itu sudah di. Karena banyak. Nyah-nyah, Hamid, tangan kiwa. Hamid, ini mal, guna mal. Lepas hari ini. Ya, kayak itu. Kayak no. Lepas. Cuy, sak mal gede nih, yo. Iya, dicubil. Iya, dicubil. Iya. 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 Nunggu Mas Santo tak jemput ikan tak ngewang ngersik-ersik yo. Sak no tante dini sak mikir ya pemirsa. Kita menganis sabun. Alhamdulillah ya matur nuwun buat Mbak Ani Ponorogo, Mas Fedian dan juga Mas Angga muga-muga ayo dilimpah no rezeki Mbak Ani di Mbak Ani barang wis banyak sekali ibaratnya memberikan rezeki kanggo keluarga. Nih mandi atau nuwun ya Mbak, wis aku yo doa almarhum terus Gusti Allah sing bales yo Mbak yo. Karena Mas Gopo nyurung teko yo wis, pusik. Ngewangi dulu ya. Ki cuacanane tidak mendukung Mas. Ki aku mau nang Mekapuan apa jenenge jemuranku tak lebok nang. Lah nek tak tinggal nih udan, yo ora mungkin aku nyageno dulur pemirsa saya. Alhamdulillah marek rasane, makasih buat Mbak Ani. Aku ki dhewe tante dhewe iki gak ngerti wong tere aku yo arep jemput Mas Anto terus nganu pemirsa. Cus langsung apa jenenge? Iya sampai aku rata buka lah. Katanya tak sah pemirsa. Sampai
yo cateringe mau ya aku ngerti papasan pemisahan ngarepe Malik Das. Tak kira ki sapa? Tamune Mbak Deni jebule bakul pemisahan. Bakul makanan. Wis engko ben gawe nek garang kek dilapi pemisahan. Ki kok urung ana info ke Mas Santo yo. Kok urung manu pemirsa sinten ini dhisik ae pemirsa ya. Saya tetep mampir nang kene tetep nyambang wong tuwa dhisik. Iki spertos omawan pemirsa karo iki dititipi tante Dini iki kon apa? Titip nggo ngirim aku tak ndang rono pemirsa. Kok nek dinteni sakno. Sik ya. Iki nembang gale omawan tak ngenterno iki dhisik. Ya. Nang omah. Dolanan? Heeh. Ayo. Pemirsa, ki mau mari aku dikon tuku spertos Deni sampe ngirim sego wawan, omawan. Heh? Iya. Mesisan yo, Mbak. Iya aku. Rasa nek iki awan iki padahal sawan lho. Apa kira aku mah dhewe sawan jam 2. Setengah 10 lah. Ibu. Iya. Setengah 6 lah. Iki padahal wis sawan lho pemirsa. Aku nek dhewe aku jupuk kok setengah 10. Gimana? Tak jang resumi lho aku. Aku lah wis roh lah iki paling lali dikira numpak bis. Cuma kan aku nang merah sik iki mang. Isuk iki mangko. Acarane malam Sabtu yo. Heh? Piye? Acarane malam Sabtu malam. Duh lali. Apa jare Jumat kono iki jan deres sama anane. Jojo ning di jojo. Ampe Mbah Kong ae. Hah? Sepi. Hei, aku dicakari. Aja nganu mak ya. Wes tak kandhani dibenakno pake. Mulai cara pokok. Nganu nangis, Mak. Pesan apa spray iki? Mbok arek e wong alek tak WA iki angel mbok. Ora tak amar wedi le. Halo, dindang, denak ding, dindang, denak dit, dit. Mana apa? Melok mak e. Alah sayang. Olo. Alah, kenangis mbujuk iya kok. Aja ya. Jangan golek iya. Enti. Olo sayang. Enti. Awi. Olo. Kemainnya aja. Ayah di sayangku. Ayah di ayah. Granang ayah iku pemirsa. Kudu ya Allah Gusti ya. Tempeku lali pemirsa. Tempeku nang kono pemirsa. Tempeku pemirsa kari, mau tak seleh kono ceritane. Kan tak parkir nang kene. Delalah. Kan aku gak duwe tempe man. Tak gondol. Ya. Ayo, Adik, cang ganteng. Upil. Ayo. Kemang lo golek tempe, gak duwe tempe. Kemang ayo. Ayo, yo engko dah mangan iku berkate pangan. Ngairo lo, Pak. Dinak dindang, Dut. Dinak dindang, Dut. Ngecak nang ndi, sayangku? Sandalem di sandalem. Hah? Arana? Anana? Ora mantap engko kok. Ayo. Dinak dinding dang, dintak dinding blang, dinak dinding dut. Ning di sayangku, ngejak nang di sayangku. Ngejak nang di sayangku. Engko mantok engko, Dik. Ana engko sayangku si Upil. Mantok engko. Nanti mangkok engko ya.
Untuk engkau nggih. Ya soal arep ngloni jojo, terima kasih. Wis nonton kontenku pokoknya aja lali like, comment, subscribe keluarga Mas Goplem. Aja lali pesukan para aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.